Sugeng dalu Rama. Sik to. Oh lungguhmu yang ngadeg iki lho kok. Sampeyan ki ora krasa nek iki pentas apa piye? Lho, nggih, krasa. Mas lha iya dadi jele-belen ana kok lungguh apa piye? Dadi nyapu kok dadak gidik barang ini kok. Lho, niki lho jarike kersane mudhun ngoten lho. Wah, dadi kok gawe ngono kuwi kok gawe ben. Oh iya. Iya kok elek lho sinden. Nek sinden biyen ki dibenakke karo kancane ora kok terus dikirike. Kaya asmanipun Nggih, dipun tepangaken nami kula Kumalasari. Silpi Kumalasari. Nggih. Wingking saking pundi nok? Kula saking tlatah Sik kuwi Tulungagung. benakno jane benakno kuwi wirane iki wiron ki. Wiru ki wiwiren aja nganti kliru. Kula jarik niku, kowe ngerti tegese jarik? Jarik Jarik ki njaga ngreksa. Nggih. Jarik njaga ngreksa wadine wong wadon. Lah ana wirune tengah, wiwiren aja nganti kliru lek ngethukke ngono maksude. Oh. Iki wiru. Wiru. Nganggo kebaya kuwi ora ana kutu baru nek biyen ra ana. Nggih. Sekolahe ana ngendi? Dateng sekolahan. Lho, iya maksude ki sekolahan apa, jurusane apa, kuliah apa sik SMA? Nggih, kula kuliah mo. Wonten pundi? Dateng STKIP Tulungagung. Jurusanipun PGSD. PGSD. Nggih, guru SD. Dadi tak ngenekne presentasi ke saged nggih. Nggih. Pamane ngenten presentasine lek cara teng kampus rak ngoten nika. Ning nek cara teng panggon niku beda. Dadi nembang karo menerjemahkan lagu. Siap mboten? Mboten. Oh. Ngono jarene kok kuliah. Lho dereng persiapan. Niku kan nggih sinau Kuliah ki sing riyin. penting rutinitas lek mlebu kuliah. Aja nerokne kuliahku. Lek jenengan pripun? Aku iki kuliah 20 tahun rong nampa Lah, ya ijazah. Allah. Ya Allah. Ning ora dadi apa kok. Bepe ijazahku wis dadi dalang, dadi ora perlu perlu ijazah saka kuwi ora perlu. Nggih mboten diwisuda ngoten nika. Kowe kancaku wis aku urung dhewe, Iya. dadi aku sok ngijeni. Ya diaturke ya. Nggih. Sejaba saiki kowe nembango sing bernuansa agama. Kalau. Nggih. Coba jajalan Mas. Iki pundutan iki. لو تضيق الأرض نسكن كاللقاء كل هذه الآن ما تكفي مساها لو نعيش بلا سماء وإن عيسنا بخاف لو تضيق الأرض نسكن كاللقاء التحية وبسلام انشر أهل الكلام سينود يحترم محبة وابتسام انشر بين الأنام هذا هو دين السلام. Dadi Waranggana ki ora mung nembang tembang Jawa. Nggih. Dadi nek Waranggana iso nembang dangdut bagi apik. Coba jajalan nek umpamane kae ana Mboten pelok. saged. Oh, Tak kira dangdut. piye lho Lah, aku. jenengan mau nembe matur. Lek tembang dangdut ya iso. Dawuh. Nggih, dawuh, Ding. Wong sepuhe dawuh. Dawuh.
Jenengan nembe dawuh aja matur Oh, kuwi nggih. sok basa sing kleru. Pamane ning daya ya, Pak kula badhe kondur klentu. Oh, kalian tuh. Kula badhe nyuwun pamit. Oh, ngaten. Aja kok kowe pamitan, kula tak kondur rumiyin. Ngono kuwi ora kena ngono. Iki biasane yoga kuwi Pak Jani ning nggon kuwi. Lang kula tak kondur yen lah. Iki opo kek gedemu semono basa ora iso ngono. Dadi nek sampean karo wong tuwa ki karo wong kuwi kudu ngene, panjenengan wau dawuh. Oh, ngaten. Nggih, panjenengan wau kan dawuh. Ora usah diwenekan. Panjenengan wau dawuh. Panjenengan wau dawuh. Cirose nembang sak. Cirose to? Heeh. Dawuhe. Dawe jenengan. Dawuhe jenengan nembang dandut nggih saged. Ah, iya ya kena. Iki coba tak jajal sik nganggo sarung jagung. Sarung jagungmu ki apik. Didangdut nih. Ya diayati no. Oh. Apik lho, sampeyan apik lho nek calone. Kenapa nih? Calone apik. Calone. Dadi lencir kuning. Calone kok calone berarti saniki mboten no? Lho. Ya saiki ya wis apik ning ya. Urung. Apike iki urung maksimal ngono lho maksude iki. Nggih, kan tasik harus belajar-belajar. Kene. Arep kok rada mundur. Nah, ya. Sarung jagung. Sarung jagung abadi kebecut tresna tak riwangi karepen jiwa raga mlaku atur dan ya Rasulullah watone sesandingan kang gawe samrasaku nadyan munggah gunung Nurawaka watone tan sasumanding mung sailing sarung jagung rasane kabotan tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Sindep. Oh. Yo. Sarung jagung abadi kebecut tresna tak rewangi karepen jiwa raga mlaku atur dan ya Rasulullah watone sesandingan kang gawe semrasaku nadyan munggah gunung Nurawaka abote tan sasumanding mung sailing sarung jagung rasane kabotan tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Dadi nek nembang sarung jagung ki ngingoni rasa.
Iya ta? Maksudnya pripun? Ya ngingoni rasa ki ora kudu diguyu ning dirasake. Sarung jagung ki rak antuk dening kobot to. Kobot? Heeh. Ora paham to kowe? Nganune niku to? Lho, jagung ki rak dibungkus kobot. Oh, Sarung jagung antuk dening kobot mula kalimate abote kabutan tresna. Lho, ngono. Coba saiki tembang niki marak Jawa. Lek Jawa cara bahasa Inggris ngerti? Nggih. Cara Cina aku nembang Cina ngerti, Jepang iso, kabeh iso. Jajal. Lah ya kuwi ilmuku tak wenehke kowe. Cara bahasa Inggris apa? Kayak tectonic ya? Apa ya? Titanic. Titanic ya. Titanic. Ya jenenge engko nek aku bener terus kowe manggone kendi ngono. Dadi aku sing kleru kowe sing bener. Dagelane ngono kuwi. Nek niki didangdut nih. Aja. Oh. Sik kalem sik ngono lho. Mengko ndangdute Jawa ngono lho. Coba Mas grimingane piye Mas tadi? Ya ngono lho yo. Sok ronto-ronto ngrungok lagu. Kowe nek lagu kayak bojo galak iso. Nganu. Lah piye lho kowe jale-jale iki ngono kae. Gimana kira pas repetok. Tak jupuki tak petil ya. Ya wis ben duwe Tendangi, bojo sing galak. Ya wis ben sing ngomongane seneng. Sampe aku susah. Nanging aku akan bisa tak limo. Kanggo turusi hati tak limo. Sliramu nganti wis dadi jodone. Sinten kahanane koyo Maksudnya piye? Apa ngono? Mboten oleh gerak nemen-nemen kula iki. Ngono ya masalahe. Anu nembe sakit. Sakit apa to? Tipes. Wah, tipes kok tak dilat mari kuwi. Tipes tak dilat mari ya terna ya. Tembange nganggo tembang kayak tembang kangen. Oh, Iya. langgam kangen. Iya, tembang Iya. kangen. Kembang lho, tembang kangen apa kangen? Tembang kangen. Oh, tembang kangen. Mboten saged gerak nemen-nemen kula. Oh, ya ora apa-apa. Ora usah gerak ya sampe. Ya, grimingane. Tembang kangen ra entuk gerak. Ya gerak ora apa-apa ngobar ki ya lungguh kok. Lho mboten saged gerak nemen-nemen, mengke semelenget malih. Gampang seplanget ta, Dok? Nggih ya. Samene gampang lara to? Nggih. Oh, iya iya. Iya, diantarke. Iya, monggo diantarke tembang kangen yo. Peh berat iki. Lah iki nek tontonan loro ya jen repot iki. Ayo monggo tembang kangen. Langsung. Heeh. Wayah wengi udan krimis ra wis wis banyu kang tumetes dadi seksi nggon nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen